akeh wong lara ingkang kepingin nyuwun waluya nirmala temajati, akeh wong lara sing sambat sebut karo sing gawe urip nyuwun supaya waras sarta nyuwun supaya diparingi umur panjang. Nanging sabab apa dene sira kanugrahan umur dawa lah kok malah teka ngresula njaluk kepengin tekaning pati? Sing jeneng siji pesti, loro jodho, telu kibaning wahyu kuwi ngasta marang garising kang maha nasa. Senggana kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti Maha Suci. Kabeh tumitah ning jagat ingkang aran manungsa mau diasta dening panguwasaning Dat kang murwengdat. Dene ana upama pandhita resi gedene ulah agama ingkang isa mbatang uripmu tekan sokapan, aja mbok percaya sabab padha karo wong kang wani mbatang uriping wong liya mau sayekti kuwasane kaya ngembari marang panguwasaning sing gawe.